Ini semua. Nah, gimana gitu mah? Pengumuman kan kabeh. Ini ki aing turu, gurung ngopi, gurung sembarang, mikiri sembarang galer gak karu-karuan. Sembuh. Lho. Yang ini iki nasib wong gak duwe, ana rokok ya gak ana korek. Rokok neges gak duwe korek. Awakku. TV sing murup gak dipateni nanti ae. Ini ki enak-enak ndi? Karena rene padha ae. Nak ngopi ape ini ki. Ono omahe gak ana kopi. Kopi ya. Ini ki beda. Ini ki beda wis mogrok kabeh. Beda wong tuwek. Aku mana Jod? Halo. Kopi. Boleh? Itu bos. Hah? Boleh? Oh ini gue pak. Apa? Ini apa ini? Ini aja kan itu ya. Oke kopi. Kopi hitam manis seperti diri ya. Hah? Emang percah. Sedot. Iya nih tadi. Tenang. Karo papan bisa. Pak Korban. Ayo siap. Santuy. Ayo buka sih. Dar, kamu nih dari iku prai mancing tak? Gitu. Acok Dan mudah mulai. cok. Hei, Retreat. Pan, Goblok. ini sih yo Jawa ya mancing krek. Goblok mandor. Mancing. Terminal lingo. Piye iki mancinge iki lho? Yes. Goblok. Oh, cancuk. Ngomong jangan ikat lagi lo. Cuk, awak kudang ngene iki lho. Kabeh perkara ngobrol. Ngerti itu. Ngene iki para Mobile Legend kanca ngejak omong disneni. Awak keluar kabeh. Gak eling jaman cilikan ku biyen enak. Dolen-dolen bareng, nyanyi bareng, bal-balan yo bareng. Iso enak. Saiki ana HP kanca sing asine kentel buah. Awakku. Golek kanca rono gak nemokno, golek kanca rene yo ilang. Gendaan minggat ditengi wong pisan. Aduh. Ini golek kanca wis padha mek goleki dom nek njerone skutek. Goblok dhuwur cok. Goblok. Jebol skala. Salah iki. Kalah. Goblok pengen tolong. Kok nyerempet
aku terus, Bre. Iya iya. Misalnya nih kalah kan dia, Pak. Tang kok gawani. Sekarang Pak kawan marah, Pak. Siapa? Siapa mau Bang? Tabur. Ini kan dipikir-pikir sana jauh, Bang. Ningali lo dhewe nek jopo, gak ada kanca. Oh iya, rek mana dia? Lah ya Bang, aja cari nih Bang. Mati, wis mati. Karambol tadi jadinya nopo lho, Bang. Iya, karambolan ae. Karambol. Jadi itu saya Delok, lho. delok. Mati. Karam. Ya Bang, kan iku Bang, katik gak ati karo arek Bang. Iya. Arek rumah mek guyon Bang. Awak. Ya wae gak duwe HP Bang, maklum tadi gak semabang. Cuma butuh duk kene ayo karambolan duk jero Bang. Ayo Bang. Ya ngono. Ayo, Bang. Kanca iku Jenenge dingonye nang kok. ngarasa, gak ana? Karo sapa? Gak ada sapa. Or, kae tabur. Apa? Dulur apa ngono ku aku ya jane. Dek. VCS ta karo rondo. Hati, Dek. Apa? Enggak nanti mau jawab awakku cah. Ya bang lah, pokoknya lah rondo. Bu, dan nang. Ah, itu dek kena di blok tuh. Potongan segede. Titik. Aduh dek. Aku ban. Wayaku ban. Ayo, Oh, lompat ke kodok. Aduh dek. Asik. Awak kok nek di sini kok non nang dia. Oh, nang rapi. Lon kakak. Hitam sih. gitu sih ya. Aku oleh telu. Aku lah lima. Dia bawa. Bukti bang. Turun males. Satu kalah satu. Ayo. Harus ayo. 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 Ayo nih kita konco aku kalah gak apa-apa. Sementing awak dhewe iso sesah seneng bareng-bareng.